Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahyo Kuntadi. Waduh. Wah, jan kaya mesra banget kita le romantis ya, Mak. Heeh, Bu Kesi lek ning panggung ini ngundang aku Abi. Nek pas ning omah terus sepi tanggapan ya babi. Lah Ya iya. enggak lah. Enggak ya Bu ya. Tetap bagaimanapun juga kula tetap menghormati panjenengan Mas Cahyo. Bener. Sebagai seorang suami dan guru laki itu wong wedok niku wajib bekti senadyan to kaya apa kahanane awake dhewe. Nah, kuwi bener. Senadyan to kadang-kadang yen nyambut gawe tanggapan sasi sepi ya awake dhewe sepi. Aku ya tetep sayang karo sampean, Pak. Ya, betul pancen kudune kaya mengkono. Mergo apa Bu Kesi nuwun sewi? Nggih. Nuwun sewi jenenge wong omah-omah ki lambarane lak ya ora mung cinta tok ning uga kasih sayang kaya temanten kekalih iki. Ha ta? Nggih. Mbak Krisna karo Mas Gentur ku ya lambarane ora mung cinta tok ning uga kasih sayang. Tur yen pancen nuwun sewu sayang karo bojo, aja pisan-pisan njur kowe merendahkan harkat derajat apa meneh mbuh ganteng lan orane ayu lan orane bojo kuwi sirikan. Mula ora nate to aku ngarani sampean iki ngelek-elek sampean lak ora nate. Mesti ning omah ke yen pas sepi anak-anak do sekolah, lek ku ngundang ora Bu Kesi. Ning piye? Hai ya Humairah. Mending ngono. Humairah iki artine tegese hai istriku yang putih kemerah-merahan. Ngono kuwi. Kuwi ya Humairah. Dadi mesti kudu ngono kudu dilem. Aja kok peh bojone elek terus nyeluk terus ya Hajar Aswad. Aja ngono. Enggak boleh seperti itu terus ya Humairah ngono kuwi. Ya Allah. Ngono. Tur kewajibane wong wedok mligine manten wedok Mbak Krisna. Nun sewu sampeyan ki ngibarate kaya ril sepur terus garwamu sing kakung iki kaya dene sepure. Dadi sepure iki manten lanang, rile iki manten wedok. Dadian sepur pengen liwat sak wayah-wayah, rile aja kenyih. Paham? Injih. Dadian sepure iki pamane tut. Ejes. Ngono ki lek dijak ejes aja kenyih. Kudu gelem. Ora nek critane ril kok mbanggel ora nek critane, ngono kuwi. Lho, nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Lho, jenengan lagi preso to? Apa? Aku saben dina ning omah ya ngladeni sampean. Kapan lho aku pernah nolak sampean yen ngersake sak wayah-wayah? Lah Gak iya. pernah. Lah ya sampean kan patut minangka contoh. Sukesi adalah sosok real yang bagus. Ya iya kuduna. Ning kosok baline, ya upamane kok real ki pengen diliwati. Kok sepure ki lagi kesel. Ya. Sepure ki mesine lagi bobrok. Tidak boleh rel itu memaksa menuntut supaya sepur ki ngliwati, ora oleh. Mergo yen kok peksa kaya apa, engko sepure ra iso ejes-ejes ya. Aduh. Lah bapak-bapak keplok iki, seneng. Lho, kuwi agama lho Bu Kesi, agama pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi, ngono. Saiki ya aku genti arep nyuwun presa karo ibu-ibu no. Apa? Lah, dunia itu kan penuh keadilan. Dalam rumah tangga iku ya kudu seimbang antara lahir dan batin. Mosok sing pengen wong lanang tok yen wong wedok pengen engko piye coba? Ya, lah ibu-ibu isin ora ya ibu-ibu ya? Ora isin lho sandingmu ibu-ibu tok kabeh kuwi lho. Jenengan lek kangen nyuwun sewu, jenengan lek kangen kalih bapake nyuwun disayang ngoten nika, jenengan nggih matur nembung ngoten utawi namung batin. Ayo walang aku sing lanang nyenggal-nyenggal karo sikile gantol-gantol. Alah, tibake awake dhewe ya padha wae ya, Pak. Ora Pak Dalang Cahya Kuntadi ora sampean ya padha. Nggih napa mboten Bu? Nyenggal-nyenggal ngoten nggih. Ayo, iki mula ki ngelmu agama, iki dijawabke karo agama, pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi. Yen sing kakung kuwi ngersake, sing wedok ora oleh protes. Nek lek sing wedok pengen, iki engko sing lanang pamane kesel, repot utawa lara, tidak boleh menuntut. Itu agama.
Mula kabeh kudu ngerti, mligine wong wedok-wedok kuwi upamane sampean karep kok sing lanang aduh Dik, sorry ya Dik, dina iki aku repot banget, awakku kesel banget. Nyontowa garwane Rasulullah. Yen pancen sing lanang iki ra kersa, langsung wudu, bar kuwi sandangane dicepot kabeh, salin rukuh, salat tahajud, dzikir sewengi utuh. Itulah wanita yang mulia. Aja malah anggere karo sing lanang, "Dik, sorry aku ra iso awakku kesel." Terus sing wedok iki lambene le nyuwongon nanti kena nyantolne kethu aja. Lawang dimusuh, bruwok, pitik dimusuh. Aja ngono kuwi. Kuwi wong wedok tolol kuwi. Nggih, alhamdulillah. Lek kula kan sampun jenengan didik. Dadi jenengan teng griya niku nggih selain jenengan niku ngejak kula tanggapan nyambut gawe teng Tarup, ning kula niku yen teng griya kalih Pak Dalang nggih dituturi, nggih dikotbahi, dicontoni. Dadi upama sak wayah-wayah ngono sampean pengen istirahat, nggih aku ketoke karep ning mbok tolak, nggih alhamdulillah kula nggih salat sewengi utuh Bu, saestu. Tahajud, kula brukut. Lho tenan iki terbukti. Buktine nyuwun sewu kula niku rumah tangga kalih Mas Cahyo sampun alhamdulillah 15 tahun. Dadi suka duka rumah tangga niku kula nggih sampun ngliwati to wong 15 tahun tur ngimpun manak papat, ya to. Kaya sapi manak ora. Ter jenengan nggih kapan to mireng Dalang Cahya Kuntadi senengan karo wong liya kan mboten pernah. Senadyan to bojo kula menika dalang kondang iji enom tur ganteng tenan. Ning alhamdulillah kalih kula niku jan tresna setia tenan. Ah iya bener. Atur nuwun ya Pak. Iya padha-padha. Pokoke sing penting kuwi jangan ada rasa saling cemburu antara satu dengan yang lain. Karena cemburu itu akan membakar api rumah tangga. Terus sampean lak yo apal karo watakku, anake wis 4, omah 15 tahun. Elek-elek Cahya Kuntadi ya anake Haji Sukron Suwanda kaya ustad kaya dalang, ya to. Terus watakku piye lak ya sampean ngerti. Kapan aku njaraki sampean yen enek Tolol. Kabong. Kapan tak aku neko-neko terus aku pamane sampean reneng terus sinden tak jaraki ora nate Bu Kesi ora nate mbok aku ning kampus akeh mahasiswa sing cantik-cantik ning nadyan sampean ra ono aku ngerti oh ya Allah panjenengan tasik mirsani dumateng kula mergo saka kesetia aku kepada seorang Sukesi aku tidak pernah kengguh dengan wanita yang lain sumpahku bojo ya mung siji ning kene siji ning kono siji tegese sampean tak jak rono-rono ngono lho Bu Kesi. Seto. Aku mau ning ati iki wis arep batin. Alhamdulillah ya Allah bojoku kaya ngono setiane. Bareng entek-entekane bom-bomane kok siji ning Ponorogo, siji ning Tulungagung. Ku njaluk tak antemi apa piye? Aja. Layak sampean saiki sering banget tanggapan ning Ponorogo. Ketok enek sing dilirik cah kene ya Allah. Enek yakin demi Allah pancen enek. Pengen ngerti jenenge ora? Mboten. Jenenge Durin. Malah Durin. Pak Dalang kedap. Masya Allah Ren Durin. Kowe iki ditanggapne wayang larang-larang dalange ganteng sindene Bu Kesi kok. Kowe iki ada-ada kok ngomong turu. Aja dilokne, Bu Kesi. Aja dilok. Sing jenenge turu ki nikmat saka Gusti Allah. Lho sapa ngerti dhek iki rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya ora ngerti lho dhewe ya. Ha iya ngono kuwi. Ya Allah. Ning kula matur nuwun sanget. Niki Pak Ndorin niku jan teman setiane para sinden, khususipun sinden-sinden Madangkara. Teng pundi mawon teng Ponorogo Pak Ndorin niku mesti nusul tur nggawake tase sinden-sinden. Mbok abot kopere gedhe diangkut mbok 5 to. Matur nuwun Pak Ndorin. Tur dheweke ora njaluk opah. Mboten. Ndek men tau tak lungi. Nyoh 50. Moh. Nyoh 50. Iki lho 50. Moh 100. Oh, njaluk sing abangan. Nggih. Ayo wis ben to. Matur nuwun sik Bu Kesi, ayo. Karo Pak Tri Haryanto sekalian Bu Aning, ayo. Nggih, matur suwun sangat dumateng keluarga besar Bapak Tri sekalian Ibu Ning ingkang saestu dalu niki bojo kula sak rombongan sampun dipun percaya nglipur warga ageng wonten ing mriki. Nggih senadyan to menika job sampun 3 tahun kepengker tur tanggapane tasik murah meriah.
Saestu dalu niki kula mboten ngarep-ngarep napa-napa nggih namung pasederekan ingkang lair batin, Pak, Bu. Kula namung nderek ndedonga mugi-mugi keluarga mriki sak sampunipun ngawontenaken pahargyan tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Selamat donya akhirat keluarganipun. Matur suwun. Nah, iki Bu Kesi. Nggih. Ana nawala saking pepunden kula Bapak Ladikun. Nah, Adi Kuncara ingkang kepareng nah menika paring dawuh. Mas Sahya kula ngripta Sekar Dandang Gula saha sinom asmanipun temanten putri lan kakung. Nyuwun dipinangkani Mas saha rombongan Madangkara kasuwun ngiringi. Wih nggih, dadi niki sandi asma. Nah, menawi dipun waos mandhap menika Dandang Gula niki Krisna Rahma Evelia Agustina. Nah, yen sinome mudhun iki Gentur Setya Diar Mulya. Nah, coba Dandang Gulane rumiyin nggih. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Menika Dandang Gula. Pelok 6 nggih. Nggih, siap. Kredane wanita utami No. nata bele wisma mreh tumata Rah rahina nganti dalune Ma mamreh bisa rahayu evinira sujud ing Lila sabar narima antap budi Gus gusahen angkara murka tindak nolaku asih tresno sesami terakhir no nampa kamulyan matur sembah nuwun Dandang Gula ingkang dipun ripta dening Bapak Ladikun Adi Kuncara sampun kaaturaken dening Ibu Sukesi. Mang bacutke yening tawang Bu Kesi. Ya, mengko nggen sinome genti kancane. Ya, Monggo katur mempelai berdua Mbak Krisna karo Mas Gentur. Ya, monggo yening tawang. Lintang
Tembang menika ugi kula aturaken lan mujudaken salam sungkem kula dumateng para pepundhen pedalangan ing wewengkon Ponorogo. Ya, Mbah Yatno, Pak Manto, Pak Sento lan ugi sanes-sanesipun mboten katalumpen Ketua Pepadi Ponorogo, Pak Sindu Parwata. Oh iya, salam hormat. Nderek macul wonten laladan Kutha Riok. Ya, Mangga Bu Kesi. Yen ning taman ana lintan wang bagus roman tani sing hati sembah nuwun wilujeng niskala. Ya, mengko sinome digolek ning nggon meneh ya, Mak. Nggih bukaan karo nggih tutupan. Ya. Banjur saiki ngaturake bintang-bintang Madangkara. Ya, tak goleke sing menik-menik ya kuwi Mbak Birgita Ayu dari Kediri dan juga Mbak Winong Nawangsih dari Kota Marmer Tulungagung. Wah, ya. Yo disupoti hormati bareng-bareng. Nangis sajroning atiku. Yo. Ora loro ya padha endele. Padha ayune. Ayo. Tur ya isih prawan kabeh. Statuse. Ayo. Selamat malam Mbak Birgita. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sek Pak, iklane liwat. Pecele teko. Iya, kuwi lho hebate Piyai Ponorogo. Jodoh tenan iki, Bir. Kowe ngadeg karo Winong bareng karo metune sego pecel. Wah, apik tenan. Ngerti Pak, lek aku karo Winong senengane mangan ae. Mangono sing wareg soleh wis rabi bakal kowe dipangan genti kowe. Nyat nek kan kula kan ngadeg nyarengi metune sego pecel to, Pak. Heeh. Nganten menapa nek metune bareng enak, Pak. Kowe iki kuliah lagi semester anyar lho, kowe iki lagi semester 1 lho. Loh, kula kan manut atasan to, Pak. Hah? Kula manut atasan, lah atasane ra ditolol, kula nggih nderek tolol. Sapa sing tolol? Lah aku ki lurus kaya rel sepur lho aku iki, Kok iso tuntut. Ya nadyan kaya ngapa lan kepiye, aku kaya wong tuamu dhewe to, Bir, Nong, ngono to. Mula ya kewajibanku iki lak ya nuturi ngelekke karo sampeyan. Jujur wae sampeyan iki cah loro ki cantik kabeh, ayu kabeh, nyindene ya apik kabeh, laris kabeh, tur opor bebek cukup awake dhewek, kuliah golek ragat dhewe, kowe macak dandan apa wae ya mesti golek ragat dhewe, blonjo baju ya ngangge ragatmu dhewe, lemu golek saben bengi kaya ngene iki. Mula sampeyan ki kena tak ibaratake kaya mutiara. Yen buah-buahan kaya gedang sing wis suluh kae, aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Ngono. Contone codot sing pundi, Pak? Heh? Contone codot sing pundi? Rungokno to, rungokno. Sampeyan iki lak ayu. Nggih. Tak ibaratake gedang sing wis Suluh. suluh. Aja nganti dipangan karo codot sing ora tanggung jawab ngono lho. Ayo, ngono kuwi. Mula kudu dijaga awake, piye carane tetep sebagai seorang wanita tetap berwibawa. Jangan berikan harkat martabat dan kehormatanmu kepada pria siapa saja sebelum janur itu melengkung. Siap Pak Dalang, siap aku difoto sik to, Pak. Action 1 2. Wah, kemenyek ora. Lah mau difoto tak ayu-ayu nek, Iya. Ya bene Bu, bene nyapa lho ya do luwe kok ya malah. Nah, iki wonten napa-napa. Iki ana pamundhut cah loro. Nggih, apa Pak? Tak wacani dhisik. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. Request tembang 1 gubuk asmara
yang kedua sesideman. Salam buat keluarga tuan rumah Bapak Tri, sehat selalu dan sukses, semoga kedua pengantin sakinah mawaddah warohmah. Amin. Kanca-kanca saking Pekanbaru Riau. Wis pilihan sing ndi? Gubuk asmara apa sesideman? Kula sampun milih kalih Winong Pak Dalang. Apa? Capek gunung. Loh. Iki kupingmu krungu apa ora to iki? Lho, enten tulisane niku Pak, nomor 3 jenengan aja milih to. Kowe anggap aku lamur apa piye to? Request tembang gubuk asmara sesideman. Cobi kula wacane cobi. Ya. Napa, Pak? Cengkir kopi. Cangkir kopi. 1.000 Pak. 3.000 sawerane. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau, request tembang 1 gubuk asmara, 2 sesideman di Serampatne, 3 capek gunung. Ada saweran 200.000 buat Mbak Birgita dan Winong. Loh. Sik to aku ki mripatku apa wis panyerake tok nggih nyawang tulisan apa piye to? Mboten to Pak 200.000 ne. Salam dari Mas Langgeng Pekanbaru Riau. ya. Request tembang 1 gubuk asmara, 2 sesideman diserampatke. Salam buat keluarga tuan rumah, kanca-kanca Pekanbaru Riau. Ora enek caping gununge, ora enek 200.000-ne. Kok tambahi dhewe. Kowe janjane sinden apa kok tak amal? Tambah-tambahi dhewe ora senengane. Awas. Ketabrak iki kok. Lah niki panggungnya jenengan teng mriku lek ketabrak priye lho. Priye to piye? Ya wis sik ndang kono. Wis ben, kita iki sinemane pengen bagusi cedak sinden iki. Ya. Lelek iki ae. Pripun? Lah ya ora apa-apa. Mas sing mboten napa niki lho sinten Mas asmane Mas? Nggih. Asmane nggih. Canggih. Sinten? Sapa? Sapa asmane Mas? Takoni Mbak. Kene jodoh kuwi. Aku masang jomblo iki. Niki lho Mas bar pedhot ndingi iki. Kalau iki Mas. Nggih, matur nuwun kanca-kanca Laden. Wah, jan elok luar biasa nggih. Ya sing ndi iki awakmu? Hah? Caping gunung wae. Oke, ora apa-apa ya wis caping gunung. Kok ngeyel to, Mbak? Iya. Ya wis ora apa-apa, mbok menawa kowe duwe bahan. Ayo iki nyaping gunung ora masalah. Ya, Ning dibawani jenglengke ya. Oke. Oke. Iki gak penak, Pak. Iki kudu ana sing dijenggleng salah siji, Pak. Dadi ben iso ngrasakne jenglenganku karo jenglengane Winong ki beda. Saiki kowe tak kene kebebasan pilih dhewe sapa sing ndi, ngono. Ayo. Sapa iki, Mas? Sapa iki, Mas? Enake sapa iki, Mas? Ha piye? Sulama, Pak. Oh, Sulama, iya. Ya, Wis Mas. Sul, turutono ki panjaluki adi-adimu kuwi, ayo. Birgita turutono, timbang gendeng cah kuwi kok ayo. Ning kutha salah. Karo Sulama. Ya, Mas. Ayo. Kene Sul, kancane Sul, kene Sul. Ayo, wis turutono ki. Ayo. Iki Mas Sulama, aja mangan sik Sul. Ayo. Mangan kok wae, ora. Sampai dijenggleng karo cah loro. Ya bocah. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beta, keretanya berkuda. Beta, bagaimana rasanya? Jan, umpamane iki dandan gareng malah apik lho Sul kowe. Niki wonten propertine Pak kula, Pak. Properti apa? Sing ya Mas tak pacaki ben odok keren sithik ngono lho. Mbak properti, Mbak. Wis kowe manut ae Sul, manut ae. Ayo. Heeh. Saya tak gawe niki ben odok ganteng sampean. Manut sayang. Sayang. Ah, Alah wis bagus kaya ngene. wis tuntunan ben kaya wong picek ngono. Engko Mas, engko iki. Turutono ben karepe Birgita piye turutono Sul. Mbak sampe nih kok sayang-sayang karo Mas Sulama punya jenengan musim cilik-cilik ngene iki to. Ayo. Cemburu iki. Ora. Iki Lah, jomblo. lah sing dhisik kan yo cilik ngono maksudku. Tapi kan wis lemu. Tenan lho kowe kelakon karo Sulama genah aman uripmu tentrem ayem tenan.
Piyayine ora neka-neka. Sapa sing arep jenggleng? Sapa Mas sampean pengine sapa aku pamino? Iki dicepot wae cepot. Ojo. Pripun, Pak? Raketo. Ya. Sapa sik? Sing jomblo sik lah. Ya, bir kita sih. Ya, Bapak. Sama tak jegleng sik. Apa sama pengen jegleng aku? Lah, Sing adep kono to. Saben bengi jenggleng kayak mungkur iki piye ta karemu bir? Nggih lho, Pak. Kula Jengglenge ya medhep rono. ya iki iso kemburi sik padahal. Paham. Ya. Paham. Pancen sinden tolol. Apa? Piye, Mas? Biasane iki sing nembang dhewe, sing jenggleng enek dhewe. Lah sing nembang ya awakmu, jenggleng ya awakmu kok borong kabeh. Mboten apa-apa, Pak. Kula kan tolol niki. Heeh. Liwat neh sino maneh. Ana ki Pak wis jam jae. Ayo. Sawah genti iki. Sing gleng. Gentenan apa tetep sing jomblo? Sik, Mas, nggon jegleng sarengku, Mas. Iki jegleng. Aja kuwi Mas iki galak lho dong. Rambute gramasonan kok ora. Ya wis coba. Saman ngeten jegleng pino. Pinang genti pinang. Aku mbok jengleng. Ha. Ya. Yen memajeng mengkaro Ayo Sul. Kowe iki arep jenggleng karo arep ngendhok. Yuk. Ya. kok mejen to Mas nek karo aku. Sampeyan gak kuat to. Ora muni Sul. Jenglengen mencolot gen marem, jreng ngono lho. Lah iya to, baleni. Ya. Apa ramuni no? Ramuni piye to, Mas? Piye jaluk piye? Jalan Mbak Bir. Baik ya. Ya. Rono, gen pinang neh, ayo. Nyat. Piye nek aku apa kegeden? Gak tekan. Ora tekan. Menggok ya Sul. Ah, ya pancen ya pinang sakmono gedene kok ya. Nggih kula nyat senengane sing lemu apa? Nek ngeten iki senengane Mbak Bir. Oh, lemu padha lemune babuk-babuk malah. Mat. Ayo. Ya bir kita ganti, ayo bir. Sul. Iki jane wong apa kaya pitik memeti kok. Jenggleng loro bingung. Sing ngendi sing jelas ngono to, Mas? Sik. Wis makan kuwi. Kula bingung, Pak, kula niku. Bingung napa? Oh, ngono, padha ayune. Heeh.
Sing siji jomblo. Heeh. Sing siji muga-muga jomblo. Dongamu aja elek-elek. Emah. Aja kuwi. Lho ya kaya Allahumma. Amin ngono aja to, Pak. Aku Aja nganti jomblo, aja nganti putus winong mesake, kadung remuk pisan. Lah iya. Ayo nang awakmu nang, yo. Wacitan, yo. Sul arepe jenggelengi wi jamuse ya. Tesih lemes, Pak. Lemes. Lah lemes mula kowe arepe jenggelengi golek kum-kuman anak kidang ya. Napa lagi, Pak? Pak? Hah? Pak. Kun apa? Hah? Kun apa? Kun dengel locak iki. Kum-kuman anak kidang. Oh, kuman. Kun. Napa kun tadi napa ngoten lho. Kowe tak lalap ngene ora. Ayo Bir. Parian no. Parian nggih, Pak. Yo. Sinten? Winong sik, yo. Mantene sinten, Pak? Mantene, aduh malah bukane aku. Kowe yo dieling-eling aja jakane aku terus, ora dieling-eling. Manten putri kuwi asmane Mbak Krisna, sing kakung Mas Gentur. Oh, nggih. Mas Gentur. Heeh. Neng Palur Neng Palur karo tuku ceker. karo tuku ceker. Mas Guntur. Oh, Gentur. Oh. Diambali nggih, Pak? Ya. Neng Palur karo tuku ceker. Terus Mas Gentur. ayo didisi karo buri kelir kowe mula. Boten. Mas Gentur. Kula nyuwun sawer. Lagi pisan kok. Aja ngisini-sini ngono to nang ora. Moyo wis diparingi akeh barang kok Nggih, jadi jaluk sawer. Ini ki wau Gojek lho, Pak. Gojek, namung Gojek. Ayo. Tapi menawi tenanan ya mboten napa-napa. Ayo bocah. Apamu Bir, genti Bir. Ayo. Benakne anten, Menakne anten. terus golek jamur. Golek jamur. Mas Mbak manten, mugi panjang umur. Allahumma Kowe Mas, barian. Aku barang. Kula nggih, Pak, mboten sampun. Iya lek ra gelem tak ketok gulumu lho mengko ora. Nah, Parian saisane. Saisane. Yayo nyayo, ayo. Guru seni budaya rasa pakai andang. Ayo. Ibu kota Ibu kota di Mekah. di Mekah. Dek bir kita ayo menikah. Oh. Kowe karo kok jak model urip piye kok luar nikah ora. Wong ning omah duwe cemple siji loro ae. Ngejak nikah. Nih ra Pak, apa-apa. jawab, Pak. Jawaban. Tuku kacamata, terus tuku pelem. Mas Sulomo aku gelem. Aku sing mangsuli lek kowe. Enggak, Pak, piye, Pak? Nggih, Pak. Neng kota, Kota. neng kota. Neng kota. Pripun to, Pak? Neng kota. Karo nget-ngetan. Yen bir kita pancen kebangetan yen gelem karo Sulomo.
Kae coba Mbak Lia ka lho, contoh sing apik ngono lho, parian sing membangun, mendidik, mendoakan ngono kae. Oh iya. Kula nggih membangun lho, Pak. Bangun awakmu dhewe lho kuwi ora. Yo, Mbak Lia. Ana kerikil ning pinggir kali. Pinggir kali. Warga Bangil. Mugi kathah rejeki. Allahumma amin. Mbak Trihastuti, yo. Ya yo. Sebentar Pak Cahyo. Ini saya tadi kan makan nasi pecel. Ada yang menyangkut dikit. Bentar nggih. Alah. Sabar. Ya piye nyangkut. Nek ngladeni bir kita kalih kula benten nek karo bir kita ngono karo aku rada piye sabar. Ya beda ngladeni sing tuwek karo sing enom tentu sabar sing enom. Lho Pak, menjadi tua itu kebanggaan loh. Lah piye? Ya, kebanggaan. Belum tentu kan sing nom-nom bisa seperti saya. Ah iya, bener. Ora mungkin bir kita karo Winong iso kaya awakmu edane. Ayo. Beli sego. Aduh. Mas Dar. Saya kangen sama Mas Dar. Di mana sih Mas Dar? Ayo, gayane sok Indonesia. Meneng to, Pak? Lagi iki to dalang kon meneng. Jenengane mendel mawon to. Ah, tak aku iki bagianku. Oh iya. Beli sego. Naik ojek, naik motor, terus naik bendi. Oke, oh, gimana tak kleru nih terahan. Nah, bendo fokus, mboten napa-napa ta, Bu? Ayo, ngono dijarne kleru dhewe lho jane. Ayo. Gak apa-apa lah. Aku keliru kewajiban kok ya. Nek ora keliru dudu aku. Heeh, ayo. Kok sik sabar tak paringi lho Mas Dar. Beli sego. Naik ojek, naik motor, terus saya nyegat bendi. Dek Sulama, kita cilik jebulana sing gedhi. Sing gedhi TKT ya. Nah, semangate. Oh, ora dudu. Lah apa? Suwantene. Oh iya. Makasih. Sama-sama. Bekasi rasah ya Bekasi. Ayo. Ayo iki amamu apa jenenge? Lintang. Ayo. Ki ngadeg kok. Ya, Bang. Katok bolong. Apa? Katok bolong. Wah, mendhe kok inceng terusan ora. Katok bolong piye? Dinggo umi. Lho. Ayo, kleru katok kethek pancen kuwi. Ayo. Para warga Kecamatan Balong. Heeh. Mugi kathah rejeki. Ya. Allahumma amin. Ya Om. Ya, iki putri saka Pulung Ponorogo. Ya, lagi gerak iki. Tetep tak rasa mangkat. Ayo. Apa-apa nggih? Ngapunten nggih, Pak. Ora masalah. Ayo. Ngalih. Piye? Ngalih. Arep ngalih ning ndi? Wong tanggapane ning kene ngalih ora. Parian nih, Pak. Oh, parian ya, heeh. Ngalih. Ngalih. Terus nganti Bar kuwi mlumah. lho. Piye to kok bar ngalih kok mlumah ya arep ngopo? Nggih tegese lemah-lemah ngoten lho. Oh, Nyantai istirahat. Oh iya. Baleni nek ngono. Ngalih. Bar kuwi mlumah. Terus Mugi-mugi temanten kekalih tansah pinaringan berkah. Allahumma amin. Ayo, apik watone manten wedok gelem mlumah bakal entuk berkah ya. Adalah kula nggih merin mosok aku gak parian dhewe. Oh iya, ya sirku tak istimewake kok ya. Mboten, aku tetep kudu parian iki. Iya. Duh, meri. Iya. Rungokno ya. Iya coba. Menyang Kudus
Nyang Kudus. Tuku telur puyuh. Lur puyuh. Bojoku bagus. Muga-muga ora wayuh. Aja diamini lho ya. Yo, malah diamini no, piye to iki? Kok mboten kersa diamini pripun Bu? Aminono lho ya. Ngeten lho Pak Dalang nyuwun sewu. Ngapa? Bapak-bapak ibu-ibu sedaya mawon nggih. Niki teng dunia kesenian panggung hiburan. Kula niku senadyan to sinden ngeten iki kan ati kula was-was senadyan to cedhak bojo. Pripun lah sinden kula niku ayu-ayu jek perawan coba. Bocah kaya ngene iki nyisi-nyise. Lek aku sampe ora sabar, ora ndonga nyuwun karo Gusti Allah ben bojoku diparingi kesetiaan. Loh, iso hancur rumah tangga kita. Aja kuwatir, santai Bu Kesi. Tur pamane kok nuwun sewu ya ora aku ya, pamane nek wong lanang kok wayuh kuwi ora dosa lho. Ora dosa. Ha to? Mergo apa? Salah satu cara kaum pria untuk menyelamatkan wanita dengan cara wayuh. Mergo apa? Yen diturut munggah saka Nabi Adam karo Siti Hawa. Biyen kagungan putra iki mesti kembar dampit lanang wedok jumlahe 84. Jumlahe wong lanang karo wong wedok biyen ki padha biyen ki jane. Nek gandeng biyen akeh perang perkara siar agama utawa rebutan kekuasaan. Akhire jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok mergo akeh wong lanang sing maju perang akhire padha mati. Yen saiki diitung disurvei jumlahe wong lanang karo wong wedok ki akeh wong wedok. Yen wong lanang siji rabi karo wedok siji iki engko wedoke turah ngono lho. Ngono kuwi. Lek nganti jamur sapa sing ngerok? Ayo. Lah iya. Heeh, ngono kuwi. Iya ya. Ya wis mesake ibu-ibu sing turah niku nggih Bu. Ya wis lah. Ya Bir, ya. Kula, Pak. No. Pak, kula minta minum. Minta minum. Lah kowe ora entuk dhewe. Tapi pengen dibukain sama Pak Dalang. Endi minumnya ndi? Minumnya ini loh Pak Dalang. Ndi kene endi? Wah, wis kowe iki jan ngrepotne petugas tenan wis seneng ora. Minum, mimi Pak Dalang. Kowe mimi iki ya. Kowe njaluk minum ora? Kowe mimi ya. Ya lekku. Kowe njaluk minum ora? Ayo. Pak nyuwun kopi. Terus kok Mary? Ya, iki lho, Sul ngene saran Sul. Takoki sik, kowe gelem mimi iki? Purun Pak. Tak mimi gelem ya. Nggih, purun. Ning syaraté engko genti aku mimi ana lho ya. Ya, piye carane? Allah. Wis mboten haus kula Pak Dalang. Wis marem to? Marem. Marem. Ngono ki terus piye perasaanku? Kula Pak. Iki lho anakmu, ya Allah, anakmu. Bir kita tak anggap anakku dhewe. Tapi anak kok nakale kaya ngono ya Allah. Apa kowe? Tak grujuk ndasmu kene. Ya ana-ana wae Sulama iki. Olaken Mas Ujarok, Pak. Kadang-kadang ajeng lho Mas, ajeng. Wis aku wis isin. Oh iya. Ya, ajeng ngono ra ketok menonton iki. Sampe pengen mimi njaluk Mbak Tuti lho. Aja wis keluarsa kuwi ora. Pun gabuk. Ayo. Ayo Bir. Panas udan panas saling aling-aling caping gunung. Oh. Winong. Nadyan wadon sarata. Swara suling. Masuk langgam caping gunung.
sahur. Terima kasih. Rene Sul tak sangoni. Nyoh, nggih tamba wirang nyoh Sul. Ya Sulama, nggih. Nggih. Sami-sami. Nggih jagong sok tanggal 8 ngene Setya ya. Iya. Terima kasih Gubuk Asmara sisan sijingkas. Ya men diaturake karo Mbak Tri Hastuti karo Genduk Lintang. Iya. Apa kaya apa? Ya menyat saka panggonan Mbak Lintang karo Mbak Tri Hastuti. Minangkani pamundhut saka kanca-kanca Pekanbaru Riau. Wah, Bawani. Ya. Nana. Jiglok. Oh ya sing hati-hati to sampean iki nek nyekel mik sing hati-hati. Gak jiglok nang ngisor, Mbak. Sing mbok cekel sing ndi mau? Sik iki tapi sik jeglok sitoke sik kene mau. Walah ya. Kata-katamu lho jiglok ning ngisor, jenenge jiglok ya ning ngisor to. Nggih. Mesti ten blusok mriki lho Pak ya ya blusok mesti niku. Ya. Ya bawanono Mbak Tuti sik, ya. Ingkar. Ya. Oper Lintang lelampahan kangka neh tang tresno tulus nadyan
Bola-bali anak pengendang yang nganggo irama. Tresna tulus. Apik tenan iki. Monggo dipun aturaken gubuk asmara. Dados.